Jeneng Andi. Inggih Kang Bisma, bebih kula ngatur. Iya. Iki ana paprangan, kowe wong wadon ngaliyo. Iki kewajibane Senopati. Nyuwun mangapunten, Senopatinipun kula yang lho. Kowe inggih apa kurang kula? Mboten. Kamu minangka tandha yekti kula menika ngurungkepi dhateng bener. Kula ingkang badhe ngadepi menapa iki dados kiyatan paduka yang monggo menawi paduka badhe mejahi Pandhawa saged namung kedalu marang tanding kaliyan Sri Kandi langkung rumiyin. Kagatri sangat dereng trinanggul kinembet ambit we lah kok madonake Pandhawa madonake karo dalan Bisma ing atase aku iki pendhita lah kok wong pratanding lan saweneng wong wadon sing kabotan pinjung ning ya wis ora dadi apa gane wis tak pritung sing kali bener kowe aja sambat yen nganti ana tatu ning kulitmu ilangi nyawamu kowe aja ngruputke gawan Bisma monggo kepareng paduka nyeblakaken dada perdian